Sindo Wiwin Sindo lakune nembang Puspita Nala. Nggih. Puspita Nala nggih. Salamipun saking Purwokerto menika Mas Jali. Iki salamipun atur Mas Iman siswa carita. Puspita niku kembang, Nala niku pikir, jenenge Mbak Wiwin dadi kembang pikirane Mas Immanuel bendina nganti direwangi tiktokan namber gar maghrib. Lah, tiktokan kerep dewek ya. Sesuk Mas Immanuel arep pentas lho. Tanggal 23 iki arep pentas wayangan ning Rangkah. Ning Pendopo Agunge Sinom Budaya. Nggih. Jenengan nderek mboten? Mboten. Lho Pak kanggo ora nderek iki ngopo? Disimpe jarenu minim. Oh tenan lho iku sing nanggap piyayi ning luar negeri. Dadi penggemar TikTok nanggap Mas Immanuel. Banjur wayangane gelar wayang, nggih gelar wayang minimalis. Niku jenenge dalang TikTok zaman samenika niku zaman gaul lho, Mbak. Iya, dalang luar virtual. Negeri iso nonton saiki. Ki malah sing live streaming masih 1.600 penonton. Terima kasih. Ayo dihibur. Nggih. Puspita Nala. Ados. Ngisor Mbak, ngisor ben ono wong maringi kepenak le mlaku-mlaku ora nabrak mangkok. Bang Didin. Spesial lagunya buat Mas Nur Gozali dari Purwokerto. Terima kasih. Wanodya ayu utama ngambar arume kusuma mulan lang pranto Apa, Bro? Lo tak joget ya? agawe sesambing Wiwin yo api tela. Sidul Kotoma. Yai Manjatiroto Triwaluyo Pasatiran Raksa Derot Apri Hoho Rasumaryono Korea Selatan Bukerot Puspita Nala Bali Pak Wiwin Syawati Bang Pipin, terima kasih. Matur nuwun juragan sapi Saga, saga, teri. Mas Adil Takut jiwa mati sekar mengar lagi rinun
Puspitonolo jebulane kepenak banget Mbak Wiwin. Nggih, kepenak niki Mas. Jane cara panganane aku ya pengen tanduk karo Mbak Wiwin ini kancane akeh dadi ora Nggih, penak. gilir genten mawon mboten Ya napa. pengen nyicipi suarane liyane. Nggih, monggo. Cicipi kabeh ngono. Sinden kuwi uli dicicipi suarane. Ning aja liya-liyane ora Kang Garing, aku wis ngerti pogeran kok Kang Garing. Tadi dalang ben awet ku aja seneng